Prabu Antarja. Nadyan sira wis murut marang Kasidan Jati, cethane ngono. Kowe bisa misungsung kaluhuran lawan pepundhenmu para Pandhawa. Nanging yen to sira paripaksa bacotake nggonmu Pancakara nyirnakake Kurawa tegese kowe murungake jangkaning Dewa Perang Gedhe Baratayuda Jaya Tinangun. Mula kang kono nggih Antarja Nadyan. Sira wis murut marang Kasidan Jati, kowe bakal tinampa ing Gusti kang akarya jagat. Bakal antuk swarga mulya Antarja. Wah, anakku mati. Oh. Aja kowe sing mati le bapakmu ae sing mati. Keluare bapakmu sing wis gerangan meneng apa kowe sing durung-durung mati ninggalake bapakmu. Antarja kowe uripa Antarja. Antarja kowe uripa ya li. Bapakmu kelangan karo kowe Antarja kowe paniya Antarja. Paniya Antarja kowe aja mati karo bapakmu bae. Kakile kowe paniya Antarja, Antarja kowe paniya. Antarja kowe nganti melu dadi korban. Dewa. Aja anakku sing mbok radem aku wae patenono. Patenono aku dewa aja anakku sing mati. Antarja kowe uripa ya le kowe paniya Antarja. Kakang ora maido kaya ngapa. Rasane atimu nggonmu kelangan anakmu si Antarja. Kok jenenge anak. Nanging pupusen ya Di Werkudara marang papestane Gusti kang akarya jagat. Mati kuwi wajib. Aja banget-banget nggonmu getuni kelawan patine anakmu si Antarja. Coba to, mandhek dhisik. Pidhangetna pangandikanipun kakang iku. Ora, ngene ya Yayi. Yen to kowe kelangan Antarja temekaning pati, ora jeneng wis lumrah. Weling apa ora? Pun kakang rikala semana. Pun kakang kuwi sedina kepaten anak loro. Samba kelawan Stija. Mongko Stija kuwi kudu mati saka tanganku dhewe. Wis pikiren. Abot endi? Apa kuwi ya anak-anakku tenan anakku dhewe.
ewadene kudu mati saka bapakne. Lho, lelakon ngono mau Werkudara. Ora gumantung ana critane awake dhewe dudu critaning dewa. Biyen kuwi ana critaning nabi. Biyen kuwi ana critaning nabi antuk dawuh Gusti kang akarya jagat kon mateni anake liyane. Lah, carane kuwi perintahe Gusti anake ya arep dipateni. Delalah anake ya rila ikhlas gelem bakal dipateni. Kocapo bareng wis dipapanake disembelih anake mau. Ilang wujute anake ana gaibing Gusti kang akarya jagat dadi kewan. Mula nganti kelumbuhan iki ana pengetan kurban. Lah, apa to maknane kurban mau? Maknane kurban kuwi aja banget-banget nggonmu gondeli marang kahanan donya nadyan to kuwi katresnan anak bojo kulawarga derajat pangkat bondo donya anggere wong mesti tresna ning yen ngono kuwi dudu duwekmu kuwi kagungane Gusti sing gawe urip dipundhut suwanci-wanci kowe ora iso apa-apa bojoku ayu mati lha arep apa anakku bagus mati kowe iso piye kowe kuwi dudu duwekmu iki kagungane Gusti dipundhut karo Gusti sing gawe urip ya wis kowe kudu rila kudu ikhlas lah kuwi lho Yayi piwulang kurban kuwi manut panemunipun Kakang kaya ngono kuwi yen liyane duweni penemu sing luwih utama luwih prayoga nek gaduh ing panemu kuwi lagi tekan semono kuwi mula Yayi sing abot dhewe kuwi ngorbanake katresnan pancen kala mangsane ya abot-abot tenan ning arep dikaya apa ya kowe kudu rila kudu ikhlas wis Werkudara pakaryan iki isih akeh tur abot kabeh punarpane anakmu Siontarja pasrahna karo para brahmana karben padha ndedonga marang keparinging Gusti kinten munggahke marang Dahana Pancaka karben tumuli sampurna anakmu oh piye Werkudara? Panemu piye? Panemumu kepiye? Ora iso guneman. Ora iso guneman. Wong jedhek kok ditakoni wong susah kok ditakoni. Sing goblok sing takon apa sing ditakoni? Oh ya wis. Nek pancen maksud lamu ngono ya wis kita takon. Ya mung pun Kakang paring dawuh karo Si Adi. Nalika ngarep pun Kakang wis paring dawuh lho. Gawehamu iki mengko isih abot, isih akeh. Ngono. Ora mung saiki tok, iki kok isih dawa lho. Yo. Saguh ora? Yen saguh ya lakonana, nek ora saguh ora dadi ngopo. Yen to pancen Yayi Werkudara ora saguh, ya wis pun Kakang ya leren. Anggonku dadi pamonging Pandhawa. Bratayuda karep ora ya karepmu sing duwe kewajiban iki para Pandhawa pun Kakang iki rak mung ngemong. Nek pancen sing dimong wis ora keneng ya wis. Apa sing momong arep nikah? Wis. Saiki ripiyen rasane atimu Yayi? Wis selehno. Ikhlasno pasrahna marang Gusti kang akarya jagat. Ayo, derek pun Kakang.
Rata Mandura Prabu Baladewa ingkang rikala semana. Rata wonten tepining Tlaga Dwitawana. Animbangi kelawan ingkang ngarayi nata Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna dene Rata Panendra. Dereng ngantos nampi warsitaning Bathara kedadak Prabandra Prabu Duryudana kagiat Guru Wekasan. Sang Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung ing tresnanira marang Sang Dyah Banon Jinawi kadang istri satunggil kapisah anggenmanipun mila tansah nduta wau Sri Narendra kalih Koko Prabu Sri Paduka kula ingkang sowan Koko Prabu kula nyuwun sabiyantu lawan Paduka Kanjeng Koko Prabu inggih namung Paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura pengayoman kula Koko Prabu monggo kula aturi juga anggen Paduka Tarak Brata kula nyuwun pengayoman Paduka Kanjeng Koko Prabu. Wonten menapa Yayi? Bapak kagiat pun Kakang. Ingkang katemben ngeningaken cipta wonten menapa? Koko Prabu ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan kados pundi? Menika Koko Prabu Sri Bathara Kresna sampun wungu anggenipun Tarak Bratanindra. Lajeng badhe kula boyong dhateng negaring Astina. Pandhawa nggondheli malah kepara Werkudara. Tanding yuda kayang kula pun cempalani kayang Werkudara. Sampeyan kuwi luput. Ibarate sampeyan niku nyilih. Nek pancen Pandhawa lila ikhlas, nggih kula aturi boyong Prabu. Nek pancen boten sang nggih pun. Sampe kudune niku nrimo. Lah nggih. Lah nggih pripun? Ora tuh kok kedumel. Sing jual teka-teki sing jejeg kok. Inggih. Kula ngantos Pancakara kayan Werkudara. Tanding kayan Werkudara. Inggih Koko Prabu. Kula kasoran. Sampeyan kalah. Inggih kasoran. Bejo sampeyan ora mati. Mila menika piye? Mas sampeyan kleru. Inggih, kula ngakeni rai kalpatan Koko Prabu. Namung Sri manah kula. Werkudara anggenipun sumbar ngampyak awur-awur. Ngampyak awur-awur Dudun. Lek ngampyak awur-awur pripun? Landang tarang saking pucuk Kakang Duryudana. Kowe wani karo kok padune enek sing mbok ndelke. Kowe duwe jago kurungan. Ae jagomu. Kae wong Mandura Ratu Bule ana rene tak jejekane cangkem ya. Bislanat, Werkudara. Aja ngampyak awur-awur. Aja nyumbari karo wong Mandura. Kowe bosen urip kowe. Sedhe urip kowe. Sing mbok ndelke apamu barat. Ayo, cetok pan Werkudara kowe wong perwira, wong digdaya ayo nyododo ndindodo. Ndi diampurmu kita mret yang satelek kowe.
jiret. Sapa kae jogangan iki? Aku roh aku. Alah iki apa to? Ya, ya. Oh, alah. Udara. Perkara kowe bodho nyuda karo Ratu Kendara Prabu Duryudana sakarepmu kuwi perkaramu. Nek ngono sumbar ngampyak awur-awur glandhang carang saka pucuk. Dosaku apa luputku apa aku sumbari? Dosaku apa luputku apa? Kowe nyumbari karo Prabu Baladewa. Kowe kendel kapamu? Sarep nyawamu kowe. Kadang aja welegane atiku. Ampian kaya wong jolor putih kaya menjangan mati ora arep Baladewa gigrekku salam ayo. Sayuta mara saketimu muni legane atiku. Cangkeme. Ayo rangiranmu, endi kadegdayanmu? Endi kasektenmu kowe? Nyumbari karo wong Mandura, Alatan Korpaku iki gurumu. Bareng karo Kurupati nggono meguru olah gada. Bareng kowe pinter, kowe prigel. Mengko garat upani karo gurumu, ya ngono piye? Ya ngono piye? Daya tampar pusaka Nenggala. Glandhang Nenggala pedhot kulumu kowe. Ora urus ora melu apa-apa wong aku ora guneman piye wae ora ngrasani karo dheweke aku diundha mono eling dengan ratu bule sedulure ratu ireng ayo nek perlu kon ngeroyok sak adine pisan urut ya sorry Iki nesu ya ngawur. Kon kakang iki duwe dosa apa? Wah, kakangmu nesu. Nesu ya nesu ayo dirembuk sing becik to. Aku ora ngerti. Apa-apa malah diampyak awur-awur. Aku dipiloro yen aku ora ngelingi karo tak rampunge mau-mau. Lah perlu kok kroyok karo aku ya ora wedi. We, kakang ndi? Lah, iki Werkudara. Mun kakang ngelingake, nek kowe ngarep pun kakang wis paring dawuh iki mengko bakal ana pacoban meneh sing luwih abot ya iki malah kebeneran rewang-rewang ana ya Werkudara
Ora ngerti to. Saiki pun Kakang Paniblaka bareng iki wis ana kanyatan Koko Prabu Mandura duka mawantu-wantu. Rikala pun Kakang ngadhep lawan Sengwang Jagat Girinata. Rak isih ana titah sing urung kasrat ana jroning Jitapsara si Antarja kelawan Koko Prabu Baladewa. Lah kersane para dewa bakal dimungsuhake Antarja kelawan Koko Prabu Mandura ning aku ora sarujuk. Jalaran yen Antarja mungsuh karo Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa menang ora kondang, nek kalah tiwas wirang. Lah sak banjure pun Kakang kadhawuh Kamang Pramesti Guru supaya Antarja rinacut. Tegese Antarja diuntapake baline marang Lokabaka dasare Antarja kuwi ora kudu nyumurupi dumadening Bratayuda Jaya Kinangun semenaga ingkang ngraka Mandura. Koko Prabu Baladewa ki ora ana mungsuhe. Mungsuhe aku. Lho. Mungsuhe aku piye? Timbang nganggur. Lho kok timbang nganggur. Lah wis kisruh anggere ngene iki. Aku ya wani. Iki ora perkara wani karo ora wani. Nek kowe tanding karo Koko Prabu Mandura jroning Bratayuda kowe mrucut saka paugeran, kuwi ninggal pakem. Ngerti? Karepmu piye? Koko Prabu Mandura kudu disingkirake. Carane nyingkirake piye? Kowe mengko ngadeg ana kene. Yen Koko Prabu Mandura kengko nibake senjata nenggala, kowe uncat to. Kowe ngendanono. Wah, satya kok ngendani ngisi di sini. Lho, iki kanggo srana. Aku wani. Iki perkarane dudu wani karo ora wani. Iki ana bab-bab migati. Manut ora? Ya wis aku manut. Wis ngadeg ana kene. Udara, padha paran. Kowe paling ngadeg jejeg ning kono. Paning nampani senjata nenggala. Tibakno tamenganing dadaku. Bagus. Wani nadai, ya tibakno. Cepet dadamu kowe. Udara, pas padakno lekno mripatmu, gatekno gobokmu lho. Ampuhe nenggala kaya mriki. Tibake temancep ening Bantala. Upamane kowe ora endok, mudyar kowe. Tudune kowe endok temancep ening bumi. Iki nyatane bumi ngetokake geni-geni walirang. Saka ampuhe pusakaku. Prabu Baladewa, Baladewa. Prabu Baladewa kok aja umuk, aja sumbar mangkuh tanding. Apa dosane bumi? Pusakamu pancen pusaka ampuh. Nanging sabab apa? Mbok tibakake tumomeng bumi nganti bumi netokke geni, mongko geni walirang. Bumi iki dadi bumi tengkar. Tegese kowe ngrusak marang bumi peparinging Gusti kang akan kejagat. Ya, titenono kowe Baladewa. Kowe besok patimu bakal ditangkep bumi sapi itu. Aduh mati aku.